10.000. Dorong iki sing sitok iki malah sing riyo ket isuk digowo lho ora dikirim-kirim papat bacut riyo gak didisikno ngene ket isuk nang statuse. Iki sing sitok ya, sing 10.000 teko Bogor nang Kediri gratis ongkir 10.000. Jadi sellernya benar-benar jos menerima seluruh pembelian, tak seperti seller-seller di Surabaya kebanyakan ada minimal order. Ini Bogor, Jakarta biasanya apa adanya mau. Lamborghini Veneno. Keadaan jangan.